Pak De, nembe mecal kayu. Kayu. Oh nggih. Iku kayu garing nggih. Garing. Oh, di dol teng pundi? Anu dimasak. Oh, nggih masak nggih. Oh. Nggih, kayune nggih sae-sae ngoten niku, Pak. Dimasak. Kena Jadi nek ono ku 6.000 tur toko. oh, nggih. Kopi. Nggih. Ya jadi ya dulu usulane wong nyambut gawe kok. Mesin masake. Heeh. Oh, nggo mesin. Yo ana pawon, Mas. Ora pawon yo. Nah, bataku kowe. Oh. Pawon